Tepang Pangon Panglimbang 5 menit dina Senin Wagi tanggal 12 Mei taun 2020 kapethik saka Injil Yohanes bab 10 ayat 1 tekan ayat 10. Jroning andon laku menyang Jember dek jemuah awan kepungkur. Aku antuk warta menawa Rama Hadi Susanto Okarem sedulur sak tarekat kapundhut Gusti. Aku bungah jer kanthi sedane Gusti wis ngluwarake panjenengane saka sakeh panandhang. Ratiga rasane nyumuri panjenengane mung lumah-lumah tanpa daya ing peturon kanthi sawetara selang ana ragane. Nanging aku ya sedih wedhek isih sehat biyen saben-saben ketemu panjenengane mesti aku ora ditepungi alias dilalekake. Ini siapa ya? Mengkono pitakoni Sura. Nanging bareng tak sebutake jenengku kanthi semangat panjenengane mbagekake aku. Mbok menawa tuwuh pitakonan mring para pandhemen PLM. Priye to Bruder Mungsi kuwi karo sedulure wae nganti ora ditepungi. Kasunyatane pancen mengkono. Lah piye? 20 taun luwih nyawiji ing Brayat Urdu Karmel, aku ora nate ketemu Rama Hadi. Papan tugase tansah ado-adoan. Lagi ketemu panjenengane rikala panjenengane wis pindah ing komunitas lansia Biara Karmel Santo Elias Bukit Dieng. Yuswane kang sepuh ndadekake panjenengane gampang lali. Nadyan asring ketemu ya tansah lali. Pengalaman kuwi cecala ndak kira becik kejaba kanggo peling nanging uga kanggo pancadan klelimbang waosan dina iki. Ing waosan Gusti Yesus mratelakake menawa minangka pangon panjenengane bakal kaatutake wedhus-wedhus dalem amarga wedhus-wedhus mau tepang panjenengane. Wedhus-wedhus dalem ya para penderek dalem tepang panjenengane amarga asring kepanggih, asring srawung, asring pirembugan lan sak pituruté. Kepara Gusti kang jamin rangsum sarta pati uripe wedhus-wedhus dalem mau. Wose ing endi ana Gusti ing kono ana para penderek dalem. Sawetara pitakonan prasaja nanging tandhes prayoga kaajokake. Minangka wong kang ngaku penderek dalem Sang Kristus, Sang Pangon utama, apa aku ya tepung srawung karo Gusti Yesus? Sepira raket pitupungan lan sesrawunganku karo panjenengane? Apa aku bisa mbedakake antara swara dalem Gusti karo kang dudu swara dalem Gusti? Njur kepriye titikane. Rama Ignatius Budiono Okarem jroning sawijining patemon bab pembedaan roh milah swara-swara kang ana donya iki dadi telu. Swara dalem Gusti, swarane setan lan swarane manungsa iku dhewe. Swara dalem Gusti Allah cetha becik lan ngajab kabecikan. Swarane setan mesti ala utawa katone becik ananging sejatine ala marga ancas tujuane kang ala. Dene swarane manungsa gumantung marang swara endi sing asring karungokake. Asring ngrungokake swara setan mesti ya ala samubarangi. Asring midhangetake swara dalem Gusti mesti ya becik samubarangi. Menawa ngot-ngotan mesti ya swara racetha. Amrih ora kelangan lacak lan terus bisa ngetut padha dalem Gusti enggo ketuking ora-ora kaslametan langgeng. Awake dhewe kaprayogakake tansah bisa caket srawung midhangetake lan nuhuni swara dalem Gusti. Awit saka asring srawung lan asring ketemu mau, awake dhewe kejaba dikenal panjenengane nanging uga ora bakal kelangan lacak swara dalem. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus Sang Pangon utami, kawula munjuk sembah nuwun mring penget kangge srawung lan caket paduka. Kawula mboten kepingin kecalan sabda-sabda paduka ingkang adamel
gesang. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebu samenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.